Ya ora iso, cara diukurane gedean aku. Kok iso muni ngono we? Cara ditongket umur lho sik gedeunanku. Ora iso. Ora iso, kowe tak sabar-sabar iki ora minggat kok. Ana minggat kok. Ana, kowe minggat tok, ngali yo. Aja turu ning kene, duit koperasi tak toto alon-alon malah gur mbok entek-entekne mbok nggo main sampai sepedaku mbok dol karepmu ke piye? Kelangkuanmu kebiyen ora rubah-rubah jancuk. Sepurane tenan, Beb. Aku salah. Aku kilaf, Beb. Aku salah, aku kilap. Terus lah ngomongin ke zaman lekak sampai saiki ora nek rubah blas. Aku janji, Beb, iki sing terakhir. Aku kapok ora bakal dandu meneh. Wis ora nek kapok-kapokan, kurang sabar pelah ku nyrateni kowe. Wis dina iki minggato ngaliyo ket kene. Koperasi sementara diliburke. Kowe aja bali yen duit sing mbok lebar kuwi bali meneh. Tapi aku turun ning ndi, Beb? Wis terserah kowe arep turu ning sor jembatan arep ning pos kapling, pos satpam, pos penceng terserah. Beb. Cek kodak, aja nesu ae to. Tak jelasne sik ae lho. Arep jelas ke apa? Aku lo ngerti nek arep mataku dhewe, iso-isone kowe turun kamar Mbak Yuni. Karepmu piye? Aku ora ngerti, mambengi saking ngantukku. Tak kira kamarku, jebule kamar Yuni. Ora mungkin. Kuwi sekarang mukulino, ya ta? Kulino piye? Yakin aku, selama aku tak tinggal, mesti ben-bengi keturuan Yuni, ya ta? Lah mbok sumpah picek kok, aku ora nate nyentok bayumu. Aku jadi duwe pikiran nih. Nyapa kuwi? Lah gawur wis tukaran. Kulo Pak, lu kurang ajar. Apa raket biyen? Apa lagi ngerti kowe? Kat mbiyen kletamu iki, rasa bombongi kowe. Iku rusakku karo bojoku. Yen rawor direwangi ngocok, yen pas sawor direwangi ceksok. Jarene ngopo lho? Kulo bletu, mambengi ra turu karo aku. Tak kira nek keturuan ning ndi, dibayar turun kamar Mbak Yuni. Beh, tenan ora tuh? Aku kleru kamar. Lah mbok sumpah picek ora nyapa-nyapa. Ora mungkin. Yun? Yuni? Yun? Yuni? Oh. Piye, Pak? Kowe mambengi apa ora krasa? Yen turumu dilindhi gendruwo. Heh? Dilindhi gendruwo piye to? Mambengi lho pletuke turun kamarmu. Kowe tak meneng ae, ora krasa. Turu karo aku. Lah blas ra krasa. Jam piro? Jam setengah papat lek aku mulai. Di saking ngantukku, tak kira memang kamarku. Wis tak keloni, tak kira